Yang kedua, diberi mati alhamdulillah. Mun kepengin. Noderek. Tapi diberi mati alhamdulillah, barokahe mati apa? Lho, jebule mati ana barokahe. Barokahe mati berarti pintu kemaksiatan ditutup gleg karo Gusti Allah. Contoh, tak paringi logika gampang. Ana sebuah cerita ini dari para ulama. Ada sebuah cerita seorang preman. Preman sing kesuwen cara ngene kulit jenenge bajingan tengik. Barokahe mati preman nang desake seorang ana sing ngajaki tawuran. Orang ana sing napa membujuk lare-lare padang lakoni maksiat. Wis orang ana sing gawa lare-lare bocah-bocah nglakoni maksiat. Berarti apa barokahe mati? Pintu kemaksiatan ditutup karo Gusti. Tapi nun sewu ngendikane Gus Baha, apik-apike wong mati adalah wonge mati dosane melu mati. Wonge mati gara-gara mati ora tayeng lomba, wis ora tayeng nyolong duren, wis ora tayeng nyolong wedhus, wis ora tayeng nyolong pitik. Kulo ora duwe akun TikTok tapi kulo mlebu TikTok gara-gara mas-mas YouTuber. Nyong ora duwe akun TikTok tapi jere apa FFYP Werkudara ya. Lah apa lagi berarti nonton TikTok ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidil ghiri muhajjalin at-tahirin gammin fiatin qalilatin ghalabat fiatan kasratan bi'idhnillah wallahu ma'as-sabirin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum 'azizun 'alima 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Hasbiyallahu la
ilaha illahu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arasyil azim. Wa qala aidan idza matabnu adam in qata'a 'amaluhu illa min thalathin shadaqatin jariyah aw 'ilmin yuntafa'u bihi aw waladin shalihin yad'una. Wa qala aidan min haqqil waladi 'alal walidi thalathatun asya ayyuhsina ismahu ayyuzawwijahu idza adrak ayyuallimahu alkitab alkitab ay alquran amama hadratal muhtaram wal mukarram para alim ulama para kiai alladzina hum warasatul anbiya pengurus madrasah diniyah mambaul ulum sumber ilmu mambaul ulum sumber ilmu nek mambaur rizik sumber rezeki pengasuh madrasah diniyah mambaul ulum ngarsanipun Romo Kiai Ahmad Barrizin ingkang tansah kula ta'zimi kula hormati ngarsanipun Gus Hafid saking Bogangin ingkang tansah kula hormati sedaya pengasuh pengurus madrasah dewan asatid asatidah di madrasah diniyah mambaul ulum karang wangkal waktu agung tambak sae nggih karang wangkal waktu agung tambak yang tansah kula hormati pejabat pemerintahan desa, Bapak Kepala Desa, sak perangkatipun. Pamong Raja ingkang tansah kula hormati. Ugi ngarsanipun sedaya para rawuh. Mboten supaya ngarsanipun para sesepuh, ini sepuh, aji sepuh kepareng somo rawuh. Ranting Watu Agung. Dewan Suriah Tanfidiyah Ibu Muslimat Fatayat GP Ansor Banser rekan-rekan kita Ibnu Pepeknu yang saya cinta dan yang saya banggakan juga santriwan santriwati serta wali santri Madrasah Diniyah Mambaul Ulum Karang Wangkal Watu Agung Tambak ingkang tansah kula hormati lan ugi para jamaah baik secara langsung maupun secara via media sosial jamaah majelis taklim al YouTube majelis taklim al YouTube ingkang tansah kula hormati sedaya para rawuh bapak-bapak ibu-ibu hadirin hadirah rahimakumullah allahumma marilah kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala biqaulina alhamdulillahi rabbil salawat salam tercurah kepada baginda kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kita nantikan syafaat pertolongan benjang wonten yaumil qiyamah Allahumma ya rabbal alhamdulillah pada kesempatan kali ini kita masih berwujud manusia masih berwujud manusia laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim bahwa manungsa adalah makhluke Allah bentuk yang paling sempurna di antara makhluk yang lain makhluke Gusti Allah mulane bersyukur teman-teman kita masih berwujud manusia yang pertama yang kedua kita masih berada di alam dunia makanya mensikapi tentang adanya virus-virus yang sudah ada dan akan ada ana virus corona ana virus delta ana virus alfa ana virus indomaret ana virus
Omikron, ana virus Abikron, ana virus Tronton, ana virus Politron. Masya Allah, warna-warna. Ya mugo-mugo masyarakat Karang Wangkal Watu Agung diberikan sehat badan rohani. Allahumma amin. Saya pernah ditanya Mas Ulim, sikap jenengan mengenai banyak orang meninggal ketika kemarin, terutama di Karang Rena, saya Karang Rena, Maos. Sikap jenengan tentang adanya orang meninggal, banyak orang meninggal. Bahkan di bulan Suro, bulan Surawingi, bulan Muharram, bisa nang Karang Rena esuk-esuk ana wong mati, awane kabar layon maning, wong ini kabar layon maning. Bisa wong mati ngetren. Wong mati, akeh wong mati. Bulan Muharram kemarin, bahkan ternyata bukan di Karang Rena saja, ternyata rata. Nggih. Nggih, masyaallah. Jawabannya simpel. Nopo? Nyatanipun kula jenengan nang Watu Agung ketika sholat wis pasrah karo Gusti. Pasrahe nopo? Pasrahe kepripun? Inna wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Salatullahi wa salam ala man uhiya al-Qur'an. Salatullahi wa salam ala man uhiya al-Qur'an wa ahli baytil kiram wa sahbi hidawil Qur'an wa ahli baytil kiram wa sahbi hidawil Qur'an. Sallu ala Nabi Muhammad. Inna salati, sak temene salate ingsun kita bersama. Wa nusuki, ngibadah ingsun. Wa mahyaya, urip ingsun. Wa mamati, mati ingsun. Go sapa lillahi rabbil wal hawa nadana, wal hawa nadana ya dhaiba, ya dawal istighna lika, wal hawa nadana, wal hawa nadana, wal hawa nadana istighna lika. Iman al-ahwad salli wa salim da. Mensikapi banyak orang meninggal, mensikapi banyak orang mati. Makanya ketika saya ditanya, balone ngling-lingi jere. Makanya ketika saya ditanya, Mas Ulin, bagaimana sikap jenengan mengenai kemarin gara-gara jere korotul, corona, delta, banyak orang meninggal. Saya jawabannya simpel. Yang namanya orang berilmu, orang bijak, mensikapi apapun hal, digoleti apike, digoleti hikmah. Akeh wong mati, alhamdulillah. Wong nyatane akeh wong ninggal, ya akeh wong babaran. Akeh wong ninggal, ya akeh wong dunya mung gentenan. Ya ana sing mati, ya ana sing lahiran. Ana sing babaran, ya ana sing mati gentenan. Gilir gumanti cakramanggi lingan. Dan semuanya baik. Takdire Allah, Gusti Allah tidak akan zalim kepada makhluke.
ora mung menungsa, tapi makhluk sing bangeting cilik nang jero watu baribasan, Gusti Allah maringi panganan, Gusti Allah bagi rezekine. Ana watu gede dibeladel jerone ana makhluk Allah bangeting cilik. Ya duwe bojo, ya duwe anak. Makhluk Allah sing nang jero watu kaya bahkan nang jero wit turi gendon. Ular turi. Kaya kae dibagi rezekine karo Allah. Semua makhluk Allah diberikan rezeki oleh Gusti Allah. Beda yang namanya rezeki dan gaji, itu berbeda. Rezeki didapat karena takwa. Kalau gaji didapat karena usaha. Saya tanya, yang namanya istri itu rezeki apa gaji? Ini gaji. Bojo gajian ya. Rezeki. Saya ulangi, yang namanya gaji didapat karena usaha. Tapi kalau rezeki didapat karena takwa. Nggih? Yang namanya rezeki, rezeki itu karena takwa. Tapi kalau gaji ya itu karena usaha kerja. Yang namanya gaji ana patrokane, cara gampangane ana UMR. Tapi kalau rezeki tidak ada batasannya, itu pemberian dari Gusti Allah. Yang namanya gaji melulu uang, tapi yang namanya rezeki ora kudu duit. Rezeki ilmu, rezeki anak sing soleh liha, rezeki bahagia. Saiki saya tanya, yang namanya istri bojo, bojo mak, itu rezeki apa gaji? Rezeki. Dadi nek bapak kepengin akeh rezekine berarti kudu akeh. Oke. Siji benyong urung duwe ya. Iya jare kon akeh jodho akeh bojone. Yang namanya bojo pirang-pirang tapi jodho kur siji. Nggih napa nggih? Yang namanya bojo sapa wonten kena dibojo, oke, okay. Asalkan bukan mahram boleh dinikah. Bojo ngulit bojo gampang, oh, asal bojo gelem dadi bojone wong gelem mas, bojo ngesuk bojo. Tapi nek jodoh angel. Angel jodoh, nek wis pancen kon jodone dengan mudah kon ketemu karo Gusti Allah. Mulane jodoh ya dikolet iya, tapi sedaya adalah takdire Gusti Allah. Malah ana wong lanang ngomong kaya karo nyong, "Mas Ulin, nyong kan wong lanang." Iya. Nyong percaya karo pangeran syukur, maksudnya kepriwe nyong jenenge bojo, nyong kan urung bojo, wong lanange ngomong ya pada pe karo nyong mas, maksudnya kayak iki lagi curhat wong lanange, saya kan belum menikah ya, tapi nyong percaya karo Allah ya kudu, terus perkara jodoh nyong ora melu mikir, ben kulo pasrah karo Gusti Allah. Ngotoli sing wadon merek, jari sing wadon merek temenan nini ya mergane ora gelem usaha. Yang namanya takdir dari Allah, perkara jodoh, perkara umur, perkara mati lan sapanunggalane, tapi menungsa diwajibkan kon usaha, kon ikhtiar. Karuan ujung-ujungnya adalah kita pasrahkan karo Gusti Allah. Karuan menungsa mesti bakal mati, iya, tapi usahane manusia ketika diberi penyakit kon golek tambah, itu adalah usahane manusia. Mulane nopo ketika diberi takdir oleh Allah, baik itu jodoh, mati lan selian dan sebagainya. Diberi hidup alhamdulillah. Diberi mati alhamdulillah. Loro-lorone apik pemberiane takdire Gusti Allah. Diberi hidup Mas Ulin, alhamdulillah. Berarti kita yang masih hidup pada detik ini masih dipercaya oleh Gusti Allah, masih diberi kesempatan oleh Allah merasakan indahnya sujud, merasakan indahnya sholat yang lima waktu. Di mana kesempatan ini, kesempatan kita hari ini tidak akan pernah didapatkan lagi oleh orang-orang yang sudah meninggal manggon nang alam kubur. Wong mati nang alam kubur kepengine mung siji tok. Kepengin sate tambak ora. Kepengin jalan-jalan maring waduk sempor ora. Kepengin dolan maring bendung gerak serayu ora.
kepengine apa? Mung kepengin urip maning nang tambak, urip maning nang watu agung, perlu nang alam dunya sujud nang bumine Allah, dandani amal ketika urip nang alam dunya. Berarti hari ini apapun kondisi kita ditambak, apapun kondisi kita di watu agung, kita adalah kesempatan yang terbaik. Di mana kesempatan kita hari ini tidak akan pernah lagi didapatkan oleh orang-orang yang sudah menggonang alam kubur. Makanya ketika kita banyak masalah, akeh pikiran, paribasa nun sewu wis bebeh urip, jere Imam Ghazali kon pada ngapa? Kon pada dolan maring kuburan. Jadi kon pada piknik maring kuburan. Kon pada dolan maring kuburan, kon pada ngang kuburan ngapa? Yakinlah mereka yang berada di alam kubur nang kuburan kae kepengine mung siji, sing kemen uripe sugih, sing kemen uripe hebat, pengaruhe gede, mati barang mati kepengine mung siji tok, nyuwun karo Allah, ya Allah kula kepengin urip maning nang alam dunya. Mulane menungsa harta paling mahal adalah nikmat hidup, nikmat nyawa, sing jenenge pangkat, sing jenenge apapun itu yang mahal-mahal kena dituku, kena diusahani, tapi sing jenenge nyawa ora bakal kena dituku, ora bakal kena diusahani. Sedoyo kagungane kita mung nyewa, kita mung nyilih, kita mung disilih karo Gusti. Diberi hidup alhamdulillah. Yang kedua, diberi mati alhamdulillah. Mun kepengin ngodere. Tapi diberi mati alhamdulillah, barokahe mati apa? Lho jebule mati ana barokahe. Barokahe mati berarti pintu kemaksiatan ditutup gleg karo Gusti Allah. Contoh tak paringi logika gampang. Ana sebuah cerita ini dari para ulama. Ada sebuah cerita seorang preman. Preman sing kesuwen cara ngene kulit jenenge bajingan tengik. Bajingan iya. Saking suwene sih. Saking suwene mulane bajingan tengik, saking suwene dadine tengik. Pokoke urip nang dunya wong preman kuwi mau tidak pernah berbuat kebaikan. Isine mung gawe kejelekan, isine mung gawe kemaksiatan. Ya sing tawuran lah, sing omben-ombenan lah, sing ngajak ribut lah, sing meden-medeni bocah mangkat ngaji lah, nyolongi jimpitan lah dan sebagainya. Pokoke uripe tumindake ala. Kemudian suatu hari premane mati. Bareng premane mati sedesa seneng kabeh, sora gembira, riang gembira. Ure premane mati. Malah seneng. Premane mati sedesa saking senenge premane mati ora ana sing gelem merek. Ora ana sing gelem layat. Sampai keluargane be emoh. Ngrumati kiyaine ngerti hukum. Ndi ana desa ana wong mati. Walaupun sengita kaya ngapan jenengan, tapi ora gelem ngrumat mayite siji langa sing ngrumat sedesa dosa kabeh. Akhire yen ngerti hukum, men ora dosa kabeh, Mbah Yai ngrumati mayite, gugur yang lain mergane kene sing ngrum ngrumati. Tapi nek sama sekali gletakan mayite, ora ana sing gelem ngrumati, ora ana sing gelem nyolati sama sekali babar blas, sedesa dosa kabeh. Kiai sadar hukum, hukum Islam mulane dirumati, diadusi, dikafani, disolati. Ketika akan diberangkatkan ke pemakaman, lho masyarakat pun pada kumpul, kiai ini ngendika, masyarakat, nggih Pak Kiai, kumpul, nggih. Umat manut karo kiai, nggih kumpul, ya. Kiai ini ngendika, kon disekseni ini mayit mati dalam keadaan saya nggih meneng kabeh. Langga sing gelem nyemauri. Saya nggih meneng kabeh. Saya nggih meneng ping telu meneng kabeh. Akhire kiyane mandan gentak, mandan emosi sekedhik, mandan mangkel. Hei masyarakat, nggih kiai. Arep kayang apa sira kabeh gething sengit karo mayite, tapi mayit iki mati, preman iki mati, mati dalam keadaan sae. Sing mburi ora trima, sae kepriwe? Untune be kaya kae uripe. Ora trima.
Lah ana wong gelem takon, lah ini orang yang baik, orang bijak gelem takon anu sae kepripun Mbah Yai. Lah, kowe takon tak semauri nggih Mbah Yai. Sengit kaya ngapa karo premane? Ketingkar kaya ngapa karo premane? Tapi yakinlah iki mayit mati, premane mati, mati pun dalam keadaan sae. Saya ini bagaimana barokai premane mati nang desa kene wis ora ana sing nyolongi pitik. Barokai mati premane nang desa kene wis ora ana sing ngajaki tawuran. Ora ana sing nopo membujuk lare-lare padang lakoni maksiat. Wis ora ana sing gawa lare-lare bocah-bocah nglakoni maksiat. Berarti apa barokai mati? Pintu kemaksiatan ditutup karo Gusti. Tapi nun sewu ngendikane Gus Baha, apik-apike wong mati adalah wonge mati dosane melu mati. Wonge mati gara-gara mati ora dayeng nglomba, wis ora dayeng nyolong duren, wis ora dayeng nyolong wedhus, wis ora dayeng nyolong pitik, kowe keduren, wis ora dayeng ngrasan ngrasan. Wis ora ta yang elek-elek tanggane, wis ora ta yang elek-elek nang HP. Lho barokahe mati. Apik-apike wong mati, wonge mati dosane melu mati. Tapi elek-eleke wong mati, jelek-jeleknya orang meninggal, orangnya meninggal tapi dosane tetep nusul. Lho apa anak lho. Amal ana amal jariah, dosa juga ana dosa jariah. Amal jariyah ida madabnu adam ingkodo amalu illa min thalazin sodakadin jariyah a'ilmin yuntafa'u biyaw waladin salihin yad'ulam. Bakal pedot amale anak putu adam. Wong nek wis mati ora dayeng sholat, wis mati ora dayeng puasa, wis mati wis ora teh yang mangkat pengajian. Kising ramu mbok padha urip kabeh mok iki. Urip. Barokahe mati. Nih, barokahe mati wis ora bisa nglakoni apa-apa, ya ora juk, ora bisa ngamal, ora bisa nglakoni dosa. Barokahe mati. Kabeh bakal mati illa min zalasin. Tapi wong mati kae ora pedhot sing telung perkarane. Mulane Sunan Kalijaga nafsir na hadis ini dalam sebuah lambang, yaitu ketika ana wong mati dipendem nang kuburan, ya masa nang pasar ya, nang kuburan wonge dipendem, mayite dipendem, diganjel lemah sing blondo-blondo. Cara Sunan Kalijaga kuwe jenenge gelu. Gelu kae lemah blondo-blondo cacai telu diganjelaken maring mayite kae mau sunahe tiga. Di sunah etik tiga. Diganjelakan maring mayit gelu kae mau lemah sing blondo-blondo kaya onde-onde gede banget. Kae jenenge gelu, memberi makna wong mati pedot ngamale tapi gelu ora tugel perkara sing telu. Siji sedekah jariah. Sedekah jariah siapa? Jariah sekang tembung jari artine tangga teparo. Ya kue amal kesaenan, amal kebagusan sing kena diraksakna manfaate karo tangga teparone. Tanduran nang alam dunya manfaate ada, esiana tandurane panene tekan ngalam kubur alam barzah. Contoh, contoh. Bangun madrasah, bangun dalan, melu nyumbang bangun musola, melu nyumbang bangun masjid. Sing gampang mawon, simpel mawon, teng Karang Wangkal Pak Kadus mengadakan acara Sabtu Ceria Minggu Bersih. Lah kue acara nih kerja bakti. Kerja bakti kepengin dandani gili setapak swadaya masyarakat. Ngumpul nama masyarakat. Masyarakat, nggih Pak Kadus. Ayo pada bangun, bangun apa Pak Kadus? Gawe dalan setapak nggo bocah-bocah ngaji. Nggih. Dalan setapak dalan dusun dibangun. Acarane swadaya dicor. Digawe cor-cor niki ngenten iki lho, cor. Ibune takon, Pak Kadus, nggih. Bangun apa? Dalan setapak. Tiga pakna dicor. Butuh akeh apa ora semene? Butuh akeh. Kira-kira butuh pira rika?
Ya butuh ana satu sak semen yang mlebu. Satu sak semen mlebu? Nggih. Arep nyumbang apa rika? Ya jelas. Nyumbang. Ibune melu nyumbang semangat. Loh. Nyumbang pira rika, Bu? Rika butuh pira jane? Satu sak semen. Ya rika nyumbang pira? Tak nyumbang 5 kilo. Semangat banget. Yang dini kan semangat teh. Mending 5 kilo daripada orang nyumbang babar belas. Nyumbang ini semampune ikhlas atine 5 kilo. Ditandur 5 kilo, wong mampuni 5 kilo. Semangat berjuang, semangat swadaya, semangat sodako. Ditemplek nanang dalan setapak cor 5 kilo. Dadi dalan apik melu udu, melu nyumbang 5 kilo semen. Dalane dadi tambah apik, nggo liwat kiyaine, nggo liwat santri-santri, nggo liwat pedagang, nggo liwat ibune maring Tegal, maring Talun, maring Kebon, liwat bapak maring sawah, dalane kepenak sekeco numpak pit ya kepenak, numpak kendaraan ya kepenak. Selama dalane isi dadi dimanfaatna wong kathah, maslahati manfaati wong pirang-pirang sing nyumbang 50 senajan sampun seda tapi tanduran nang dunya apik esi ana nang alam kubur wong sing nyumbang kae esi kiriman ganjaran kiriman pulsa transferan pulsa kang alam dunya nggih niku kiriman barokah ganjaran pahala dari dunia sampai alam kuburnya kue ganjarane ora pedot terus mengalir illa ila yaumil kiamah ila yaumil kiamah Allahumma duh. Cici nomor dua ilmu manfaat mulane eman-eman teman ibu tugas orang tua diantaranya adalah ayu'allimahu alkitab alkitab ay alquran mulangaken quran maring anak itu kewajibane wong tua. Ibu ini ngintika, nyong ya mulang Quran maring anak mas, iya. Tapi nyong ora pede, ora pede. Ora percaya diri lah, ibu kepengin ganjaran tadi, kudu gelem mulang Quran maring anak, minimal suratul Fatihah. Bocal nang gendongan, diwarai Fatihah, kon ngerti Fatihah, paham Fatihah, bocah mengko gede, akil baliknya ngelakoni Fatihah diwaca sedina sewengine ping pitulas nembe sing wajib subuh Fatihah diwaca pindo duhur diwaca ping papat ngasar diwaca ping papat maghrib diwaca ping telu ngisa diwaca ping papat kue urung ketambahan sembahyang sunnah qobliyah ba'diyah sembahyang duha sembahyang tahajude dan lain sebagainya berendung ya Fatihah maning tapi minimal bocah bakal gede maca Fatihah sebagai muslim yang baik lakoni kewajiban umat muslim umat Islam sembahyang 17 rakaat dengan 17 Fatihah selama bocah lesane mucap Fatihah Fatihah diwaca wong tua nang alam kubur atine seneng mergane selama bocah nang dunya maca Fatihah ganjaran terus mengalir sampai alam kubur barokah ilmune ibu bapak sing kirim nang maring bocah ware maring bocah ilmune bermanfaat itu yang dikatakan awal menyunta mengubihi ilmu nesing berman nomor telu awaladin salihin yad'ulah yaitu doa anak-anak kita di Mambaul Ulum di Karangwangkal watu agung adalah anak-anak kita yang soleh dan soliha ono sedane wong tua ono matine wong tua nang alam kubur alam barzah anak gelem ringana bebane wong tua dengan kirim doa untuk wong tua sing manggon nang alam barzah Allahumma mulane Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yuni waj'alna lil muttaqina imama
Rabbi habli minal salihin, Rabbi habli minal salihin, Rabbi habli minal salihin, walhamdulillahi rabbil Rabbi. Da'oni, da'oni, unaji habibi, wala ta'duluni, fa'adali haram, wala ta'duluni, fa'adali haram, da'oni, da'oni, unaji. Haram wala ta'duluni fa'adali ta'allam bukaya wa nuhya hamam ta'allam bukaya wa nuhya hamam wa qad'an sujuni turus al-gharam wa qad'an sujuni turus al-gharam da'uni, da'uni unaji habibi wa la fa'adali haram wala ta'duluni fa'adali haram sallu ala nabi Muhammad. Kula selawatan sarang-sarang niki karo ngiringi mutering Al-Gerdus. Muterin infak monggo tadi sotako wong nantinya adalah untuk melanjutkan pembangunan madrasah nggih. Muga-muga ibu raketang sepira ikhlas manah sotako jariah menika ora bakal ilang duiten jenengan ditabung ngarsa dalem Gusti Allah dadi wasilah lantaran kula jenengan mulya teng alam kubur tambah kepenak Allahumma lantaran sotako jariah nadanya ros. Karo mutar kita sholawatan bersama ngala barokah bulan Syakban, ngala barokah benjang bulan suci Ramadan, kesasapan barokah syafaat kalian Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما قدك المياس يا عمر يا غصين الباني كاليسر قدك المياس يا عمر ya Husain al-Bani galayusari inta ahlan nas fi nabari jalla man sawak ya Omari tandung kalamai ya siya Omari ya Husain al-Bani galayusari tandung kalamai ya ya Umar ya Husain al-Bani galayasari cinta ahlan nas fi nabari jalaman sawab ya Umar ya Rasulullah salamun ya Rabbi ya Rasulullah salamun alaik
ya Rabbi. Akbar daya jirab dal ya uhayl al jodhi wal kang arana salih bagus antine karono mapan saring ilmune kang arana salih bagus antine karono mapan saring ilmune lagu tareka lan ma'rifate uko hake kot manjing rasane ya Rasulullah salamun ya Rabbi ya Rasulullah salamun alik ya Rabbi akbar dayan jiradal ya uhayl al-judi wal lamun balastra ing pungkasane orang kesasar rohlan sukmane lamun balastra ing pungkasane orang kesasar rohlan sukmane den gadang Allah swarga manggone utuh mayite uko ulase ya Rasulullah salamun ya Rabbi ya Rasulullah salamun alik sallu ala nabi Muhammad dan iki sedekah jariah ilmu manfaat kanti lare-lare derek ngaos derek ta'allum tang madrasah diniyah mambaul ulum sedekah ana sing jenenge amal jariah tapi nun sewu ana dosa arane dosa jariah. Ono ganjaran sing mengalir maring alam barzah. Ya ana dosa sing terus ngalir maring alam barzah. Jebule kampangane ana transferan pahala ya juga ana transferan dosa. Maksudnya kepriwe zaman sekarang adik-adik kita kepengin apik bisa karena media sosial. Kepengin ora apik juga karena media sosial, setan gepeng HP. Contoh wonten sing naminipun al TikTok. Al kula ora duwe akun TikTok. Tapi kula mlebu TikTok. Gara-gara mas-mas YouTuber. Nyong ora duwe akun TikTok. Tapi jere Pak FFYP. Werkudoro ya. Lah, apa lagi berarti nonton TikTok e. Tapi nun sewu, dakwah juga lewat TikTok bisa. Quran, kula belajar Quran, ndereng Quran juga ada yang lewat TikTok, YouTube, TikTok tadi. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Kula krungu swara ngenten niku saking Syekh Bandar Balila. Itu pun dari TikTok. Jadi menebar kebaikan juga lewat TikTok, oke. Lewat media sosial harus, memang harus. Karena TikTok adalah zonanya para pemuda-pemudi. Maka dakwah lewat TikTok wajib. Wajib. Dadi bocan dalam TikTok orang mung perkara apa? Adek-adek tuwe ke bangsa ini kaya kaya. Orang, ha? Orang mung joget-joget. Lah ini pentingnya. Kenapa dakwah juga masuk ranah TikTok?
ben dimakan, ben didahar, ben dikonsumsi oleh remaja kita, pemuda milenial. Rakyat tang semenit, setengah menit. Kondugal maya siyawari. Jadi pada seneng sholat matan. Ya Rasulullah salamun alaik. Jadi pada seneng sholat matan. Dakwah lewat TikTok harus. Wacanan Quran dimasukkan ke TikTok wajib untuk memberikan asupan kepada remaja milenial. Tapi nun sewu, kepengin ganjaran bisa karena teknologi, tapi pengin dosa pun bisa karena teknologi. Contoh dolanan TikTok mung kepengin FYP pada mengorbankan harga diri. Cukit-cukit. Kaya welut kepanasan. Iya. Apa yang nangkane geledakan pada wong wadon dengan tidak punya rasa malu lagi akhir zaman wong wadon ilang wirange, wong wadon ilang isine, wong wadon ilang rasa malu. Wong wadon dengan mudahnya menurunkan harga dirinya hanya karena kepengin viral, hanya kepengin ditelang wong akeh, hanya kepengin FYP. Warna-warna. Selama ngumbar ora te wong wadon diteleng nang HP diteleng wong akeh tanpa sadar sing unggah nang niku sing unggah nang TikTok gambare diteleng wong akeh ngumbar aurate diteleng wong lanang pirang-pirang tanpa disadari nun sewu wong sing unggah nang gambar gue selama esiana gambare nang HP dan selama ditonton wong akeh wong sing ngata niku esi oli kiriman dosa walaupun wong singgung gak uwis mati tapi esi oli kiriman dosa kang alam dunya itu yang namanya dosa jariah termasuk drijine ibu kulon jenengan dolanan Facebook bingung ngarepkan gak harus apa gara-gara corona ora bisa ketemu wong. Akhirnya dolanan Facebook, ngerasani tanggane lewat Facebook. Apa yang anda pikirkan? Tulis, tul. Ngerasani tanggane, lah orang kaya tanggane nyongwongnya pelite pol. Yang gane wong kondangan kola memidangi garingan, emping sriping lanting teh kucing. Tulis. Tulis, selama tulisannya siada dan menghasut orang banyak. Ngajak eleke wong, ngajak memperjelek orang lain. Tulisannya siana, sing nulis wis mati, tapi tulisannya masih ada ditangguhkan nang alam dunia. Wong sing nulis esoli kiriman dosa kang alam dunia. Selama tulisannya esiana, selama barang bukti ne esi anak nang alam dunia, bahkan menghasut orang banyak, bahkan memprovokasi orang banyak. Itu mulane nun sewu, ana ngamal amal jariah pun ana dosa jebulit, ana dosa sing jenenge dosa aja. Ria mula nengati ya nanti nang alam dunia inilah barokai punya anak soleh solihah adalah ketika ono mriyangi kulon jenengan anak ngerti tanggung jawab anak nang alam dunia ngerti ilmu tang mambaul ulum sumbering ilmu mambaul ulum sumber ilmu luar biasa ono mriyangi wong tua bahkan ono mati ni wong tua anak gelem dongakna anak gelem maca Fatihah bahkan maca Yasin Allahumma. Tapi sengsarane wong tua bisa juga karena anak. Wong tua nang alam barzah, anak nang alam dunya, tapi wong tua orang ngerti apa-apa esi oli kiriman dosa kang anak. Wong tua sing kepriwe orang tua yang membiarkan anaknya dalam kebodohan, kegelapan, kebodohan. Wong tua yang membiarkan. Artinya ketika wong tua bareng anak nang dunya, wong tua anak geletakan, jor-joran, ngono ngaji yang ngono, ora yang ngono, bapak ora urus. Ngono sembahyang ngono orang ibu ora urusan. Wong tua kaya gitu, dosane apa? Mengejorkan. Membiarkan anaknya dalam kebodohan. Dosane membiarkan tadi. Man taraka waladuhu jahil kullu dhanbun amilahu alaihi.
mantaroka waladuhu jahil, wong tua ninggalake tambak, wong tua meninggalkan alam dunia manggon alam berikute, tapi dosane wong tua membiarkan anak kebodohan dalam kegelapan kebodohan, orang ngerti Yasin, orang ngerti Fatihah, orang ngerti adab sopan santun, orang ngerti Islam, orang ngerti sembahyang, orang ngerti ngaji, ngati-ati. Kullu dhambun amilahu alaihi, mongko dosa-dosane anak yang akan diperbuat besok gedene kaya ngapa dilimpahkan maring wong tuane. Wong tua orang ngerti apa-apa, tapi si kiriman oleh kiriman dosa kang anake, mergane dosane anak adalah banyak banget, dengan catatan wong tua ketika di dunia bersama anaknya membiarkan ana mambaul ulum, wong tua babar blas orang nitipaken bocah nang mambaul nang tepeki kon pada mondok kon pada ngaji wong tua babar blas. Mulane barokah madrasah dinia wonten ing Karang Pangkal umume teng Watu Agung, kon pada ngerti ilmu, kon pada ngerti agama adalah nggon penolonge wong tua besok dunia tekan akhirate wong tua. Amin Allahumma amin ya rabbal. Mulane bejat temen luar biasa bar salat kulun jenengan. Mulane nun sewu Isra Mi'raj Rasulullah Muhammad oleh-olehnya adalah salat. Nun sewu, semua gerakan sholat itu dilakukan oleh malaikat. Jadi ketika kita sholat, kita telah melakukan gerakan sholat yang dilakukan oleh malaikat. Tapi malaikat kue mau diperintahkan sujud-sujud terus, diperintahkan zikir-zikir tok isine, diperintahkan ruku-ruku tok isine, diperintahkan ngadek sembahyang ngadek tok izine. Tapi kita Islam, kita manusia kon salat yang lakoni ngadek berdiri, kemudian ruku yang lakoni sujud, yang lakoni zikir eling Gusti Allah. Berarti kita salat telah melakukan gerakan salat yang dilakukan oleh malaikat, diwakili oleh kita bersama salate malaikat. Semua gerakan salat mewakili salate malaikat. Malaikat kon sujud-sujud terus isine. Malaikat sing perintah sujud-sujud terus. Malaikat diperintah kon ruku-ruku terus. Malaikat diperintah oleh Allah kon zikir-zikir tok isine. Kon maca tasbih-tasbih terus isine. Kon maca napa mawon itu yang dibaca. Kon jabun-jabun nyawa tok isine. Kon bagari zikir-zikir tok isine. Tapi kita oleh Allah, kalian Kanjeng Rasul Muhammad diberikan dawuh dari Allah lantaran Kanjeng Nabi salat 5 waktu, kita telah melaksanakan ibadah yang dilakukan oleh semua malaikat. Allahumma mula nenek coro Sunan Kalijaga kula jenengan belajar tentang salat warka udauron, warka uruku osopo siro dauron muter raja pedot. Mulane dalam tembang ilir-ilir yang namanya sembahyang kanggo mbasuh dodot. Dari mana asalnya? Dari tembung mitslu khamsi solawati kana harin jarin ala babi ahadikum katsirul ummah. Yang namanya sholat lima waktu ibarat seperti sungai yang bening sucinya, bening suci banyune, bening bagus adem airnya, milik sak ngerpeng umah. Ibu weruh ana banyu kali sing bening banget, sejuk adem airnya, mili-mili sak ngareping omah, kulon jenengan kepincut atus nang kali sedina sewengi ping lima. Resik apa ora? Bakale resik. Kulon jenengan nglakoni sembahyang duhur ben urip makmur nganti tekan jroning kubur. Nglakoni sembahyang duhur umpamane ana dosa subuh tekan duhur, dosane di ngapura. Allahumma nglakoni sembahyang asar ben urip ora kesasar, umpamane ana dosa duhur tekan ngangsar, salate dilakoni sembahyang asar, dosane di ngapura. Terus muter raja pedot ana dosa kulun jenengan segede apapun di ngapura karo Gusti Allah. Semua dosa mesti di ngapura. Tapi ada beberapa dosa sing ora di ngapura. Ngapa? Gara-gara media sosial juga.
Gusti Allah wis nutupi aibe menungsa, tapi menungsa dewek lah sing ngumbar aibe dewek-dewek. Nggih napa nggih? Gusti Allah wis nutupi kekurangane menungsa, ditutup aibe karo pangeran. Wis kolasasi Allah Rahman Rahim Gusti Allah ditutupi aibe karo Gusti Allah. Tapi hanya karena konten, hanya karena kepengin viral dengan mudah lesan, dengan bangga memamerkan dosane dewek-dewek. Kuwe dosa sing ora bakal di ngapura karo Gusti Allah dengan cara kepengin viral nang alam dunia, tapi dengan cara ngumbar aibe dewek. Cerita-cerita Gusti Allah wis nutupi wis ngapura dosa kula njenengan. Misale ana dosa nyolong sing ora krasa, kita ora cerita, dosane di ngapura Allahumma. Tapi ketika kita malah cerita membengi nyong nyolong, membengi malah cerita dengan pedenya, membengi nyong jangan bisa oli wedhus loro, bisa oli durin telu, bisa oli cerita maring wong akeh, krungu kupinge wong akeh. Ya Allah, kita wis diberi sayang oleh Allah, ditutupi aibe karo Gusti Allah, tapi dengan lesan kita dengan mudah membuka aibe dewek-dewek. Kuwe dosa sing ora bakal di ngapura karo Gusti Allah, menungsa dengan sombong, dengan gagah beraninya membuka dosa, membuka aibe dewek-dewek. Kan wonten sekarang acara-acara nang TV-TV dengan PD-nya mengumbar dosane dewek, dengan PD-nya cerita-cerita dosane awake dewek. Nyong mambengi nyong ben menya nyong tau kaya kaya alane kaya. Kue malah dosane ora di ngapura. Tapi kalau nek orang ngomong malah dosane di ngapura, artinya apa? Njaluk ngapura karo Allah wis, dosa sing wis ya wis wis ora usah diomong-omongno, ora usah diumbar umbar. Lah inilah belajar alon-alon kita bersama ben sedaya dosa kula njenengan digawe gampang di ngapura karo Gusti Allah. Amin Allahumma amin. Ya Rabb menungsa duelinga siro manggon ing bumine sapa lan sirong rumang sanono ing watu agung sing uripne sapa umur kita saya tua lamun mati sangune apa ayo do nindakno tuntunan agama salat zakat ojo lali poso ibadah haji lamun kuwasa iku aran Islam sempurna kanggo sango ono alam boko urip selawase ora ono akhire. Kita pelajari bersama. Ngapunten. Seorang dalang kepengin dalang nganggo kelambi dalang. Ya. Sing dinggo adalah penting pertama. Bebet. Bebete. Rampung bebedan nganggo sing jaba. Kamus timang. Sabuk cilik nego. Senjaba ning kamus timang anak kerise. Bareng nganggo keris, nganggo kelambi. Jenenge sorjan. Bareng nganggo sorjan garing nganggo blangkon. Maknanya adalah alon-alon kita bersama. Walibasu taqwa dzalika khair. Baju terbaik adalah takwa. Baju takwa. Mulane nun sewu sudah sesuai dengan syariat. Contoh nun sewu alon-alon. Men wong Jawa ora ilang jawane. Yang pertama yang dipakai oleh laki-laki budaya Jawa, baju Jawa yang pertama adalah bebet. Bebet itu melambangkan membebat nafsu kita.
Mulane manggone nang weteng. Manggone nang weteng. Mulane nek wetenge wis kosong, ilang kadang kala ilang akale. Wetenge wis kosong, ora bisa mikir dengan jernih. Makanya simbol nafsu, perut simbol nafsu, mulane dibebet, membebat, membentengi. Ini simbol agama. Wa amma man khafa maqama rabbih wa nahana nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiyal ma'wa. Dan orang-orang sing wedi keagungane Gusti Allah wa nahana nafsa 'anil hawa, ngempet hawa nafsune, hasilnya adalah fa innal jannata hiyal ma'wa, swarga kang dadi panggonane. Rampung menungso duwe agama, ora mung agama-agama tok, tapi nganggo sing jabane arane kamu timang. Kamu simbole sumber ilmu, timang simbol dari timangan sampai liang lahat, minal mahdi ila lahdi, golet ilmu. Agama kudu golet ilmu. Wis duwe agama kon padha golet ilmu, kon padha mangkat ngaji. Wis ana ilmune kon padha nganggo keris. Kok nganggo keris, kenapa orang nganggo pacul? Kenapa orang nganggo arit? Kok nganggone keris? Keris itu simbol takwa. Loh kok bisa keris simbole takwa? Perhatikan percakapan Sayyidina Umar kepada Ubay bin Ka'ab. Umar bertanya, wahai Ubay. Ya Umar, saya mau tanya. Ya, apakah itu takwa? Ubay malah balik takon, ya Umar, ya, apakah engkau pernah melewati sebuah jalan yang banyak duri, sing akeh beling, akeh eri, banyak durinya? Bala, ya saya pernah. Apa yang anda lakukan ya Umar? Saya berhati-hati. Itulah takwa, artinya berhati-hati dari seluruh duri-duri di alam dunia. Maksudnya ini nopo, yang namanya keris, bahasa aluse keris nopo mbah. Duung utawa necu rigo. Duung utawa necu curiga, maknane ngati-ati eling lawan waspada. Barang masyarakat Watugung padha duwe agama, kudu padha disanguni karo ilmu. Wis duwe ilmu garipada di nopo nganggo takwa kon padha ngati-ati. Wis nganggo keris gari nganggo kelambi. Kelambine namanya sorjan, dari kata sirojam muniro, jadi pelita, jadi lampu yang menerangi lingkungan sekitar. Jadi barang duwe ilmu, barang agamane apik, agamane sae, kon padha ngajak maring dalane Gusti Allah. Ajakur menikmati karo Allah sendirian, ajakur menikmati sujud dewekan, aja nganti kur urip dewekan, ngibadah dewekan. Nek bisa kudu ngajak wong liya maring dalane Gusti Allah, ngajak sujud nang bumi ne Gusti Allah. Sirojam muniro sorjan, menjadi pelita penerang untuk lingkungan sekitar. Sing diarani khairunas anfa'uhum linas, sebaik-baiknya manusia yang bermanfaat untuk masyarakat banyak untuk orang lain. Allahumma. Wis nganggo kelambi gari nganggo blangkon. Blangkone plepete tilepen depan ada 17. Maka niki pitulis melambangkan 17 rokaat. Wong Jawa nganggo blangkon ora sembayang, kue jenenge lugu, lucu turwagu. Wis nganggo busana dalang gari dalang, pertama sing didudut adalah wayang gunung. Wayang gunung simbole apik. Kayon sekang tembung hayun urip, mulane nduring kae ana jenenge kayu purwa sejati. Nggih napa nggih? Kayu hayun purwa kawitan sejati sing temenanan. Maka urip temenanan nang watu agung ana nang jero gunungan. Gambar yang paling ujung namanya gambar kembang panca warna. Kembang gandane wangi, panca lima warna rupa, salat sing limang waktu. Ngisore gambare kembang ana gambar kukilo kaswari. Kukilo araneng manuk, kaswari araneng merak, manuk merak. Maknane apa? Manuk merak indah bulunya, larang harganya. Manuk merak indah warnanya, larang regane. Menungsa ilang akhlake, ilang regane.
niku simbole akmalul mukminin imanan ahsanuhum khuluqa, urung sempurna imane menungsa nek urung api kelawan akhlake. Ngisore gambareng manuk anak gambar ketrek munyuk. Maknanya apa? Ada beberapa hal ketrek yang dapat kita contoh. Sing jenenge ketrek senengane petan. Wong petan golek titilung perkara, siji tumak loro kor telu lingsa. Siji tumak loro kor telu lingsa, pun belajar maring ketrek. Ketrek senengane petan, metane awake dhewek. Carane kepriwe? Yang pertama kon pada mantep anggone golek tumak. Eling waktu sing lima. Subuh, duhur, asar, maghrib, isya. Eling tuma waktu sing lima. Apik sholat tekon pada kor koreksi awake dewek. Aja gampang koreksi uripe wong liya. Orang yang paling baik adalah orang yang sibuk mencari kejelekan dirinya sendiri. Nganti ora kober ngurusi uripe wong liya. Goleti apalah nih. Apa jeleknya nyong kurangi ulin kurangi apa ya goleti. Nganti kulo nganti ora kober goleti alane wong liya. Wis pada kor kon pada goleti lingsa. Nopo niku eling karo sing kuasa. Tuma kor lingsa. Menggo ibu nekon dur takon di bapak ngaji karo lin oli apa oli tuma. Ya mendingan asing digawa kondor ora ketang mung oli tuma kor karo lingsa. Ngisore gambar tuma, ini gambar tuma, gambar ketek. Ana gambar apa maning? Ana gambare wujude naga loro. Napa sen ngisore ana gambar macan karo kebo. Macan manggone nang kanan, macan nang kiri, kebo manggone nang tengen. Itu simbol macan adalah raja hutan. Macan adalah melambangkan yang punya kedudukan, yang punya pangkat. Tapi nang kiri, duwe wenang berbuat sewenang. Penang kebo simbol kados kula wong bodoh, tapi simbole wong bodoh kaya kebo, kebo manggone nang tangan wonge bener, tapi wong kebo ora duwe kadigdayan apa-apa ya ora bisa ngapa-apa. Tapi ora masalah nang dunya mung sedela pengadilan ne paling temenanan adalah pengadilan ne Gusti Allah. Ngisore gambare naga niku ana naga loro melambangkan beja cilaka, bener karo luput menungsa kudu mampu membedakannya itu halal dan haram, beja cilaka swarga neraka, kudu mampu membedakan dengan lantaran ngaji. Ngisore gambar naga loro ana gambar lawang kaya simbole lawang alam kubur. Melepung alam kubur ana gambar buta loro gawa gada melambangkan malaikat tugas setakon mungkar kelawan nakir. Orang yang semaur mergani onang dunia rata ngajar rata perkara poro santri poro poro kia tukang musola tukang langgar atau tukang Quran atau tukang pengajian takoni malaikat pelanga pelongotok merobuka merobuka besok sing semaur itu bukan lidah kita tapi awak semua kita. Meripat semaur, telinga semaur, irung juga semaur, tangan semaur, sambaran semaur. Jadi besok yang menjadi malaikat bukan lidah kita, tapi sedoyo badan kita yang jadi saksi kita di dunia. KPKP jawab pertanyaan nih malah ekat. Takut nih malaikat merobuka, lesan menang, tangannya melun jawab. Lesan, malaikat, kie tangannya mien, gombuka lembaran Quran. Malaikat ketangane gemien pada nyekel Quran pada mangkat pengajian. Semaur sambaran malaikat ke sambaran gemien go seksi sambaran diajak maring sholawatan, diajak maring musola sembahyang, diajak maring pengajian. Dadi besok awak semua kita dadi seksi jawab pertakonane malaikat. Bokong besok melu semaur. Bokong. Jenengan malam-malam ngaji, mripate ngantuk. Malaikat ora bisa takon maring mripat mong mripate ngantuk. Ora ana saksine. Ya. Terus apa maning kuping? Kuping wong mripate disengi ngantuk, kupinge melu ora krungu. Ganjarane ora ana. Oke. Terus apa maning malaikat? Tangan, tangane nggo
cekelan dengkul karo leha-leha ora ana ganjarane, jebule ganjarane nang bokong. Panas kaya ngapa bokonge ditahan bae. Jane ya kepengin jengkar kepengin obah ora bisa tahan bae krana Allah, digawe panas bokonge, digawe kesel bokonge manget pengajian, jenengan dikiran panas bokonge aduh. Tapi ditahan karo ibu bapak niati ngaji bokong oli ganjaran. Allahumma lah inilah barokah ngaji kulon jenengan. Dere hormat datang kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam serta khatmil Quran wal kutub menika madrasah diniyah mambaul ulum mungkin niki besok dadi wasil nang alam kubur kulon jenengan, awak seawak kulon jenengan dadi saksi tayang jawab semaur pertakoni para malaikat. Selamat alam kubure, selamat akhirat teng swargane Allah, amin ya rabbal alamin. Allahumma ya la ilaha illallah sarang-sarang hasbi rabbi jallallah ma fi qalbi ghairullah nur Muhammad sallallahu la ilaha innallaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu tazlima. Laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alim 'anidhum harisun 'alaykum bil mu'minina raufur rahim. Hasbiyallahu la ilaha illa huwa 'alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul 'arsyil 'adzim. Walhamdulillahi rabbil mugi barokah khatmil. Lare-lare dipun khotami kalih Rama Kiai Barizin. Ki madrasah diniyah mambaul ulum membawa barokah kita bersama. Allahumma selamat dunyane, selamat akhirate, mulya dunyane, mulya akhirate. Allahumma sedaya masyarakat Watu Agung keluarga ingkang sakinah tenang mawaddah cinta krono Allah warahmah walasasi Gusti Allah kanthi duri ingkang soleh kelawan salihah alim kelawan alimah. Allahumma bi barakatil fatihah. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Malik yawmiddin. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Ihdina siratal siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Tadahkan tangan kita bareng-bareng nyuwun karo Gusti Allah. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal hadaya. Rabbi zidni ilman nafi'ah wa wafiqni amalan salihah. Kita sedunyun karo Allah. Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Sayyidina wa Habibina wa Syafina wa Dhuhrina wa Mulana Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Rabbana zalamna anfusana wa ilam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana hablana min azwajina wa dhurriyyatana qurrata a'yun waj'al lil muttaqina imama. Rabbana hab lana minas salihin. Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udus salam. Fahayyina rabbana bisalam wa dakhinal jannata darussalam. Tabarakta rabbana wa ta'adiyyadal jalali wal ikram. Allahumma inna as'aluka salamatan fit dinina wa afiatan fil jasadina wa barakatan fi rizqina
wajjatan fil ilmina wa taubatan qoblal mautina wa rahmatan indal mautina wa maghfiratan ba'dal mautina. Allahumma hawwin alina fi sakaratil mautina najatan minar mawangdal hisab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar wa qina adzaban nar wa qina adzaban nar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bibarakatil fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Mulai ya salli wa salim أبدا على حبيبك خير الخلق قولي هو الحبيب الذي ترجى عدوه لكل من الأهوال مقدهم يا ربي بل بلغ فاغفر لنا ما مضى يا واسع ال Muga-muga tambah barokah watu agung tambah karang wangkal. Allahumma Allahumma ya Rabbal. Atur nuwun katur nama kiai sedaya para alim keparang rawuh lepatula pangapunten sedaya dulur-dulur kula wonten ing karang wangkal watu ageng lepatula pangapunten. Muga dados sederekan dunya akhirat mulya sedaya dunya akhirat.